misi dene kene. Mari duduk Aja cepat. Mangga ayo sedulur kabeh. diaturi dalane. Sedulur bangkir kula sedulur. Baris lanang baris wadon. Dalan. Barise Yayuwati, barise Kang Dulangi, ayo. Ibu-ibu sing ana ning dapur metu dikit ya, Bu. Mangga. Ayo mangga. Mimine Haikal. Bos Wewe ayo. Mama Gilang boleh Mama mangga. Kaji. Mama Kaji Daimun. Dalan Mama Kaji Daimun. Owner YM Acar Sita. Ayo sedulur kabeh diaturin temo. Pantas di sawah wadon lan lanang sipuan manis meseme karo somai kawibu. Ayo mangga sedulur kabeh. Ayo medal krihit kanggo acara temoan. Sing dadi sumping kembang wijaya sing dadi wadon selendang pewangi aroma wangi. Mama Kaji dalan-dalan mendadene alah mendadene yen laku iri-iringan gawe ribu perbedaan sesarengan. Dalan Ayo mangga sedulur diaturi temo. ali-ali ilang matane diganti mah larang regane aja lali karo kulane kesuwun dalan durung aja lali masuk umur gunung-gunung digawe sawah mamai Haikal angel temen mimini Haikal mah ganyonane mimi Haikal sayang mimi Haikal durung digawe salah mimini Haikal sayang terus mimini Haikal angel temen mah beneran mimi Haikal sayang mimi Haikal terus singetan balik ke kulon mimi Haikal sayang tiwas toro angker beli kelakon mimi Haikal sayang mimi Haikal damar gede mah ning dhuwuran mimi Haikal senang Haikal wong damanan rasa klesedan mimi Haikal Matur sing kagok. Karang sino bukan arah diukur mah pada dawane lagi enom durung anak para
Alhamdulillah matur kesuwun.